saben kula olah kridane keprajuritan. Boten wonten kerampungan amargi kula kapang marang-marang Kanjeng Rama. Sampun dangu Kanjeng Rama boten kondur-kondur. Oh, dadi cetane kapang karo ramamu. Lah yen kuwi piye Regawa kaya padha kaya Kang Mas Mulus Moyo? Regawa uga kapang kalih Kanjeng Rama. Sing kapang kiramu kuwi cakro. Iku dhewe iki ya kaget tok ger. Prayogane dicicike wae. Muga-muga wae tindake ramamu. Engko kondur kang selamat karo anak Jowo. Suara ramamu lho ger. Lera biasa iki. Kangen yo kangen ning ora paring kaya ngene. Ngene iki jenenge aleman. Kowe iki wis gedhe aja aleman, aja manja. Ora paring ngene. Angin wis kaya kapang kalih Rama. Oh, ora paring kaya ngene saru-saru. Wis gedhe-gedhe aja ngene saru. Kale-kale. Boten. Ngale. Boten Rama. Boten Rama. Boten Rama. Kale ora? Boten. Ngale. Boten Rama. Apa yang mau bilang itu? Ulang-ulangan sapa? Bahkan ya. Kowe iki sing gak pernah gedhe. Kowe kuwi dilairake lanang. Kudune sing gagah. Ora klemak-klemak. Sawange nomo. Romo ki prajurit kaya ngene bapakmu. Lho anak-anak kok kaya kowe. Cah lanang klemak-klemak, klublak-klubluk. Lho kowe iki cah lanang apa? Arep dadi apa kowe? Hei, wis gedhe iki aman. Salah nang kok cengeng gebeng. Lho iki ngapa? Hei? Ora dibaleni. Wis gedhe ora aman. Semara-mara yadmu. Dadi ora? Gangge. Tak gede kok iki nungas nangis. Bapake kaya ngene lho. Dadi putra kok klublak-klubruk. Ibarate macan anak-anak tempe. Ngene lho. Dirungokke. Regawa. Dengar kene. Kene. Yo kowe barang kuwi. Aja peh cilik aleman. Ada di apa rambutmu ngene dadi apa? Arep model apa niki? Ben piye ngene iki? Jajal. Ulang-ulangane sapa? Bocah cilik rambut iki semir, dikucir. Ben ganteng, ben bagus.
keluargaku iki ya bagus. Arep dadi ugal-ugalan. Arep dadi urahan. Undangan. Tunggu ora. Ngono. Ngono. Begini. Kula ramani. Dipasrahin gula wendah putra. Ngene iki. Carane ibu gula wendah putra-putramu. Arep dadi bocah kepiye ngene? Nek iki sampun inkrah to ramani wis mulai legowo menika. Kapan kalih penjenengan to ramani awet penjenengan akhiripun tindak dapur Dadi putra-putramu aleman ngono kuwi wis bener. Mergo kangen karo ramane ngono. Ya iki legina. Iki sing jalari bocah ora kena dituturi. Saben salah ditukani. Ibune mbelo. Dadine bocah gembelo sirahe. Dadine bocah dablek. Ngerti ra? Ora sing bocah, ora sing tuwa. Kabeh ora tata. Wong sak omah ora tata kabeh. Putrane ora ibune padha ndene. Lho kaya ngene kok dadak takon. Dadi bojo wis puluhan taun. Nganti peputra loro gede-gede. Lho kewajibane wong wedok karo kakung kok takon. Iki piye? Sampeyan iki piye? Lho ana kakung lagi rawuh kok tindakan. Lho kok cukup jagongan. Lho iki ngerti kewajibane bojo apa ora? Hei! Pegel rasane. Yo iki kok tiru. Yo. Sing mbok turat iki ngene. Bener. Ngono. Barang kuwi. Monggo lajeng jenengan kersakaken darat. Yang perkara caos dahar wae kok dadak aku takon. Mestine ora usah dadak aku takon. Leginaku wis tanggap. Mergo iki kewajibane garwa. Kok kebacut temen kok. Nyuwun pangapunten ramani. Gina. Cek dong. Wes bener. Wes bener. Kok gak salah? Tegese bener daharan kanggo aku ya pancen iki. Iki tenan. Ya bang bayi. Lho iki tumenggong duwe bayaran suguhane dahar wong ngene iki. Iki ora dahar aku iki. Iki patanan bebek iki. Lho iki piye iki? Kalau mau sipun suwun kalian semono ra tegowo kok ramane. Nggih. Piye? Kalau mau sipun suwun Iwake. jeneng ganti. Mestine ana iwake mau. Ning iwake wis ora ana, sing ana mung kari sego putih. Krana iwake wis dimaem bocah-bocah. Injil ramane. Iki mung sisane bocah-bocah. Jenengan tiyang sepun singal. Ya apik. Sing tuwa kon mangan sego-sego tok. Iwake dimaem anake ngono ya. Pinter. Apik. Wis moyo. Do meneng ae. Jajare kok iso. Penonton tenang. Iya. Melu ae. Iwake mau mbok mak. Mbok maem karo adimu legowo. Yo. Iwake dimaem
Nggih, Rama. Karo kowe. Nggih, Rama. Saiki mung kari sego. Iki kanggo Rama ya. Iwake kanggo kowe, segone kanggo Rama ngono. Iya. Iya. Lu nek pancene kepengin maem aja mung sing enak wae. Aja mung iwake, mbok segane sisan. Ben aku ora dahar. Jalukmu kok sing enak. Iwake dimaem segane ora. Sisane kanggo bapak. Iki lho dimaem. Bayi, orang wis sopan. Wani nyisani wong tuwa. Kowe iki anak. Wani nyisani darane bapak. Bener apa ora? Bener apa ora? Ibumu tak ajar kaya itu. Besake Kanjeng Ibu Rama. Besake Kanjeng Ibu Rama. Besake Kanjeng Ibu Rama. Piye? Besake Kanjeng Ibu Rama. Piye? Rama jahat. Rama nakal. Rama tidak. Rama jahat. Rama nakal. Rama nakal. Aku jahat apa ora? Rama jahat. Begana. Rama nakal. Rama jahat. Rama jahat. Rama nakal. Rama nakal. Wah!
mbok ketelak kowe. Kowe. Loh, banyu panas! Banyu panas! Aku bagus apa ora? Marko kahananmu saiki wis tatat. Kowe buta, kowe picak begini. Aku isih gagah. Aku isin di bojo kowe, aku isin. Kowe wis tuwek, kowe wis elek. Cara panganan wis gak enak. Ulah ngono. Wiwit dina iki Lekina tak pegat. Ana ing dalem katempuan Lekina minggat. Kowe minggat, anakmu gawa openi kowe aku moh. Ibumu tuntun jangan minggat sing aja. Boten bangun ngono. Boten. Minggat. Boten Rama. Rami minggat. Lo wong lanang
Yate legina soan ana ing pati pradol Kanjeng Bupati iso-iso aku dihukum gantung alun-alun. Wah cilaka. Ora kurang akal. Gampang. Aku buang tilas gampang. Senggolo. Senggolo. Son. Maju. Cukup. Senggolo. Jawab. Jangan. Tampanono. Tampanono. Tampani lo cai dia ini. Kok nampani malah berlaku. Senggolo. Jale. Kula nyuwun urip. Nggih. Kula nyuwun urip kula wedi mati kan. Rumangsamu aku arep mateni kowe. Nggih. Mergo aku ngajar pusaka. Leres. Tak patenono kanggo apa? Kowe urip iki kaya batang. Sendira. Ini. Awak ngomong apa, Cong? Kowe akan koyo. Wah, diamu. Kowe ngajani iki pengen wedi aku. Senggolo. Diamu. Biyen kowe tilas. Iya ya, lomba corah. Kulino colong jupuk, kulino mateni wong. Leres. Kowe dadi wong apik sing jajani aku. Leres. Nanging pisan iki kowe tak perintah. Baleni gawean lawas. Tegese kowe tak kongkon mateni wong sendira. Nggih. Pateni kowe nek wis mati lho ya. Lho malah wis lunga. Senggolo. Balik. Pripun. Kowe kok lunga arep ndi? Mejahi tiyang. Sing mbok pateni sapa? Duka. Dia iki. Wong ulung genah sing dipateni kok mangkat. Lah terus ingin kula pejahi sinten? Aku njaluk nyawa 3. Nyawa 3 ilang. Nyawa 3. Napa malih nyawa 3? 10 dugi 15 kula sago. Cukup 3. Sinten? Legina, Lesmoyo, Legowo Patenono. Kongkon mateni wong 3. Nggih. Neng imboi siji. Pundi? Sing ngantem katang aku. Oh. Niki. Aja. Ora anggota. 3. Legina, Lesmoyo, Legowo Patenono.
Kene kowe kok ora gelem mateni, sing mati kowe. Nek kula boten purun mejahi Ndara Ayu Legina. Ndara Lesmaya, Ndara Legawa. Yo. Kula mati dhewe tak pateni. Age dhewe wangi nang niki. Age. Ini kowe kapan putih kowe? Nggih. Kula bakune melih kula urip. Nang telu pateni. Panjenengan kula aturi lenggah jigrang sela tumpang. Sekedhap malih panjenengan mireng warta Legina Lesmaya Legawa mati saking tangan kula. Ukur-ukur ikat lele, kantong lele. Berkata gendeng sandal. Bojo lunga, Lestina mati, bojo nom teko. Oh, perkara jogan reget iki ana sego kocar-kacir. Nggih, Kang Mas. Ngene. Mergo aku Joko Tuwa arep entuk prawan. Saking senengku aku syukuran. Kalah menika. Aku syukuran bancakan. Aku ngundang bancakan tak cilik-cilik. Lho iki lho. Tak cilik-cilik iki. Oh, tak jak maem bareng karo aku. Mergo tak cilik, maem rebutan. Mulane segane kocar-kacir. Lah iya to, Le? Aja ngono. Terus kula mawon duren to, Kang Mas. Kenduren syukuran. Oh, nggih. Mboten dados menapa. Wis engko gampang golekno pembantu. Kon ngresiki omah tak bayare. Omahku pel ya. Opane 2 juta. Kuwi esuk taun 2090. Piye? Kang Mas. Apa sayang? Kula sampun dados garwa panjenengan. Menapa kepareng kula badhe nitip resa wonten dalem kata menggungan kados pundi kahan. Arep mbok teliti. Wis kono tilikana. Kok nek kasure kurang kandel tak peseno kasur sing tumbuk-tumbuk. Kok nek bubuk karo aku ben lembut-lembut. Nggih, Kang. Lho, piye? Bojo elek ilang sing nom teko. Aja meri, aja meri. Mas tunggu Mas Popon. Kang Mas. Lah, ngaten panjenengan mangkir rumiyin. Lho panjenengan ki didangu kalian Kanjeng Rama ngendikane jari Syekh Joko. Lho, wonten dalem seneng sisih niku. Lah kok wonten ageman alih kalian mriku agemanipun sinten Kang Mas? Enten mawon kula tak wangsulke mawon boten situ dadi garwane panjenengan. Sik. Lah panjenengan Kowe nemu sandangan cilik-cilik iki. nggih? Kon jero centong. Sik. Rumangsamu iki sandangane sapa? Lah
seksine aku Joko lho. Ya. Aku Joko. Aku Joko ning Joko ping pindho lho. Tegese Joko cilik karo Joko wis tuwa. Iki dudu sandangane anakku. Lah terus iki sandang aku jaman aku cilik. Nalika aku dadi predune jepitanan ya iki mula tak nggo pengeleng-eleng. Wah, wes iki simpan-simpan. ngaten kok kula nganti jijik kan. Lah Joko kok duwe anak iki piye to? Jijik kan Mas nggih. Joko ora percaya. Apa perkara brengos itu geden iki ya? Ora apa-apa, aman. Mesti. Kowe iki untuk apa meneh? Lah nggih ngaten panjenengan iki jane jujur menapa boten. Lho wonten sentong tengah kok wonten kebayak sangat depan kula menika kebayakipun sinten Kang Mas. Delok nonton. Lho nggih, lah ngaten kok panjenengan iki jare ngakune Joko senengane selingkuh napa niku gendakane sampean apa bojone sampean? Lah pripun panjenengan iki lho nggih? Iki bayake wong wadon. Nggih. Rumangsamu iki bayake bojoku apa bayake simpenanku ngono? Nggih mesti to Kang Mas. Aku iku wong lanang sing lempeng galeng. Ora tau kono, ora tau kene, ora tau ngipo. Aku iki jujur jarjur. Mboten tau ngiwo nengen kok. Lah iya kadang kok. Lho, Alah. Ngerti apa ora? Pripun? Iki dudu agemane sapa-sapa. Lah lajeng Kowe aja kaget. Iki agemane Kanjeng Ibu sing wis sedo. lho. Iki agemane wong sing kapundhut. Iki aja nggo dolanan kok nek kowe kuwalah. Simpen. Anggo iku sandangane wong mati. Sandangane wong mati. Mateni wong. Bojo ndak ora pati ayu malah operasi terus. Bingung aku malah mati aku. Ora. Lah niki lho Kang Mas. Aduh, lah ngaten iki atine sinten sing mboten cekot-cekot lho ngendikan. Iki jenenge apa ngene iki? Lah ngaten iki aku kok panjenengan iki. Panjenengan iki kok kaya ngaten. Lah iki agemanipun sinten? Lho panjenengan iki seneng dolanan ageman kaya ngeten iki nggih to? Nggih to? Karemane lho, nggih. Panjenengan karemane dolanan Lah pripun? Wah, tak cilik-cilik ngadet dilakoni. Lho nggih, napa meneh? Bocah cilik-cilik kene iki nakal-nakal. Lho, lah kok saged? Pidaleman kene iki kuline nggo dolan cah cilik-cilik. Mergo ning kene aku ora duwe anak to. Nggih. Kono sak senenge arep dolan apa wae ora apa-apa. Panggil bocah-bocah jong nglumpuk, dolan ana sing bal-balan, ana sing perang-perangan. Iki mau dolanan perang-perangan. Iki apa, Cik? Napa? Bocah cilik perang-perangan, iki dienggo dadi apa, Cik? Kura-kura ninja. Ngene. Mas, ngeten kok pisan. Kang Mas. Ngono ya. Iki agemane Priyayi Putri. Lah, Iki aja diagem jenengan.
Iki wis elek. Sok tak pundhutke sing jeng. Ayo, derek dipun kakang. Mapan ana ing Kilang Sari bebarengan karo aku. Manggon ana ing swarga dunya. Mantenan nggih, Kang Mas. Ngaten nggih monggo kula dherekaken